Bagus ya, ayo nggak konten Mbak Bayi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Bayi Family. Tua-tua makin berkarya terus, ya, meskipun tua sehat terus. Puasa-puasa ini terus, amin. Badannya sehat yo. Amin. Yo sehat tapi yang mainnya baru. Poso-poso pemirsa. Kalau tak bercerita sebentar ya Bayi. Dapat amanah lagi Bayi dari Mbak Allah. Terus saya di WA nitip uang 2.500.000. Terus saya kan tanya untuk berbagi sembako sama susu Mbak Allah. Mboten Bu, semuanya sembako ngoten. Terus akhirnya napa? Belanja terusan selebihnya mungkin kula tak damel kontennya ben bervariasi tak tumbase teng Bravo lagi dan winginane kan sempat kalih Mak Dames niku. Mak Dames kan dagangane kan sakniki pun jarang buka to Bayi, pun jarang dodol. Kemarin Pak sakit, terus Mak Dames nggih sakniki nggih sibuk ngoten niku lah jenengan pirsa to nggih. Ora ndak sempet nek rumah. Nggih, dadi warunge niku kadang niku dibuka nggih pun berkurang ngoten to. Terus akhirnya kula terus mengke tak tumbaske teng pundi ngoten terus kalih gini jenengan nggih. Alhamdulillah selalu dilarisi Bayi. Meskipun dodolannya Bayi, hadap sini loh Tan, hadap sini loh. Terus alhamdulillah Mbak Bayi juga mendoakan semoga penyanyi sehat terus, dilancarkan rezekine, dilancarkan usiane. Boys, Bayi cuma mendoakan yang terbaik karena Bayi akan kembali baik kepada kita. Amin amin ya Allah. Terus nganu napa niku? Jadi nanti jadi paket sebanyak 25 paket. Sing kemarin alhamdulillah 10 paket nggih sampun selesai Mbak Allah nggih. Terus ini program susunya prai dulu nggih. Jadi 2,5 2,5 juta 2.500.000 nggih dapat 25 paket. Tapi jenengan telepon ke Bayi mengke selebihnya sing kayak biasanya ngoten niku kula tak nyobi ke Bravo napa teng pundi ambek sambil gawe konten nggih monggo jangan telepon ke bakule. Kemarin dipilih ke Bayi beras sing bagus nggih Bayi nggih. Iya Dek. Dek ini pedokan Kang Topong Mbak Yun, matur nuwun ya Mbak Yun, aku untuk beras tak dang. Iya Kang, aku ki lagi nyeletuk. Insya Allah Kang, sok menawa enek rezeki. Aja lali mbak aku ya Mbak Yun. Ora dek lali tenan lembih dek wingi to petuk dadak lho Mbak Allah dak. Bengine napa? Bengine niku WA. Apa nih Pak? Dia tak golek Salwa, tak golek itu tak boleh sekolah. Oh alah. Bayi bisa apa enggak tan itu tandek nunah-nunah? Bisa. Ngotang ora patek tulisannya mboten jelas ngoten. Alhamdulillah. Ditelepon ke niki pedagang di Pasar Kendilan pemirsa. Halo, Assalamualaikum. Anu Mbak, badhe nyuwun niku lho Mbak beras sing 2,5 kg. Sing hargane mboten 15,5 enak ora, Mbak? Piye, Mbak? Entene 3 kiloan. Oh, 3 kiloan nggih pun, nggih pun. 3 kiloan terus per kilone piro, Mbak? Oh, 14. Nggih pun mboten napa-napa. 42, satune 42, Mbak.
Niku nyuwun selawe bungkus, Mbak. Selangkung bungkus, Mbak. Terus kali minyake biasa nggih kados wingi nggih. Nggih, minyake nggih selawe. Minyake nggih selawe, nggih. Roti romane nggih selawe. Roti romane nggih selawe. Tapi aku jenengan kayak kresek abang, kresek sing to molor, Mbak. Kresek kayak abang mengke kula sing anu apa niku lho. Nek sompama tambah anu nggih mboten apa-apa. Selawe tapi sing apik, sing untuk kandel. Sing untuk kandel ngoten sak pak isine pinten Mbak abang niku? Sak pak pinten? Nggih, mboten apa-apa. Nggih pun sak pak mawon. Yang sak pak cukup nggih. Yang sak pak pisan, Mbak. Nggih, ngoten mawon Mbak nggih. Mangke sanese ngono anu nek kurangan tak anu nggih. Oh nggih. Nggih, suwun nggih. Assalamualaikum. Lho, Dok, kuwi kena anunan semen di bengi. Oh, oh. Ono foto bayi. Menek nang isine kuwi lho. Nggih. Oh. Oh, kono-kono. Pralon. Pralon. Bismillahirrahmanirrahim. Buka lawang. Oh, wis dianu. Wis dinyeten iki lho di semen lho, iki semen anunan kasar. Wis alon-alon repa. Bismillah, muga-muga paringi lancar. Anu patene lampune ngarep. Cabut, Dok. Ayo cabut. Mbak Ida bebas dulu. Ini cabut. Wes. Kursi ini kursi duduk. Sampun. Cekelan sakniki buka warung. Nah umat ki ora dikongkon nggih budal, tapi nah umat pas atine mboten legowo, dikongkon niku nggih mboten purun. Kudu sabar. Piye, Bu? Sabare. Sampai dia nih kristik-kristiknya lagi wah tuh pemirsa yang gambarnya karakter binatang lo iki digoleki Mbak Indah ki ngantek muser lah kok jempalek neng kene ta pemirsa lo kok terno iki kok nek goleki perjanjian bahwa dengan dibuatnya somasi ini kami sebagai pihak satu Dimas Indah metre pemirsa saksi Bu Sri Wahyuni ya Allah dipangan kandhani gone Mbak Indah sing digoleki karo Mas Dimas memet kae lho Nduk. Duh, iki serius pemirsa aku gak sengaja lho. Gak sengaja nemok iki lho. Iki kok kekno tan? Iki kok aku tak ngekekno iki kan digoleki Mbak Indah karo Mas Dimas. Entar nang omahe. Ibu apa nang brapo iki? Ya wis nek gak melok gak apa-apa. Melok. Heh? Melok. Sidone melok. Tapi nang Mbak Indah aja nginep. Aku gak nginep, Dok. Sing nginep sapa? Orang nginep Intan, ngekekno iki lho perjanjian. Hari Jumat 3 Mei 2019. Walah, kediaman Bu Sri Wahyuni jam 19. Aduh. Tidak boleh mendua. Ngene iki abrakan apa le pemirsa? Alah lele. Saiki duwe anak. Kita deno kinaranu muga kinara guyu pra bayi. Guyu wis omene gede. Kuwi beno men. Ya Allah. 2019 pemirsa. Wes niki nek goleki kula Bu dadak jebule ceketis. Walah bayi. Saya tak resikane Bu. Lah aku yo serah dek ngenane iki wong ning kono kuwi wis bayi alon-alon nek mlampah. Iya alon-alon. Kita
Napa gula sisan, Bu? Kula ben ora abot-abot. Gula sing pas pisan-pisan lho. Nggih, gula sing berkemasan apik nika lho, Bu. Pisan slawe ngono. Nggih, maksudnya kan ya yo kowe ben karek enteng. nggih, kula karek golek sing enteng. Kok tak tambahane snack kula napa ngoten lho teng Bravo, Mbah Yi. Dadi ngeten lho, Mbah Yi. Wong niate Mbak Allah bersedekah sekalian digolekno sing apik, sing nampa nggih seneng. Wis mugi-mugi berkah barokah nggih Mbak Allah nggih. Sing gulane sing sae sisan sing kemasan ngoten niku lho. Tambah gula ngoten. Kula tak ndang juga duwike nggih. Intan di rumah saja. Ada ikut. Aduh ikut lagi. Gulane lali Mbak, gula kemasan nggih slawe. 20 kilo. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Mbak. Sak sagete nggih pokoke kreseke kae sing abang andel ya dadine mboten kados wingi biru nika mleyopi Mbak nek diadah. Nggih ngeten. Suwun Mbak nggih. Sekalian jumlahe ngoten nggih. Sekalian dari Mbah Yi sik. Mbah Yi ape dijak syuting. Lho, adek kok ning kene gak kotor pintu malahan. Lah Bu, Reva. Mbah. Syuting, Mbah. Hati-hati lho, rasa dulu. Syuting, Mbah. Hubungan segera aku syuting. Ya Allah. Syuting dulu. Kerian niki kula tak Mbah niki jenengan hitung. Blonjone wau kan. Niki kula nitip 2.300.000 riyen jenengan hitung nggih nyun sewu. Sing 200 mengke kula tumbaske mie sak dus kali teh. Awas. Heeh. Nggih, ngoten. Durung rene ya. Nggih, niku kula nitip 2.300.000 riyen nggih. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Nggih. Nggih, mohon maaf nggih Mbak Allah. Isinya mboten saged macam-macam seperti kemarin nggih, Mbah Yi. Soalnya berasnya ini 3 kilo. Berasnya 3 kilo nggih. Kemarin-kemarin kan 2 kilo. Ini berasnya sing bagus nggih. Nggih 2.300.000 nggih. Uangnya masih 200, nanti dibelikan mie 1 dus tambah teh. 1 dus niku kan isine 40. Tambah lagi. Kurang ya Mbah Yi, 40. Biasanya setunggal dus pinten Mbah Yi? Setunggal 150. Enggak ora sampai. Pinten Mbah Yi? 100 piro ya, ya. Wis mungkin kita lihat nggih. Oh, delok lah. Oh. Jadi Sampai nek sampai. mboten sampai. Mungkin lebih saged teh celup ngoten nggih Mbah Yi nggih. Napa tumbaske permen duka napa mungkin. Ya wis, kula tak tenggene Kinara nduduhno surat cintane mamae. Lah Bu tak critani jenengan. Endah kalih Mas Dimas nggih sakderenge menikah. Mados niku ngantek mumet to, Bu. Ajeng tinggi momen pas menikah, ajeng didohke pemirsa sing hadir iki lho apa jenenge? Kita itu sudah bersama 6 tahun. Kesepakatan apa didono digoleki diungkar-ungkar niki wae iki ceketis teng ngisor meja. Ngisor meja iki wis kawit kae iki kawit diringkes ape. Kowe ape digawe. Nggih. Wis sing ndelek kuwi aku ning kono. Ngerti ngoten riyen tekok jenengan lak nggih beres bayi. Aku ndelek tak tumpuk kono ben kesempar-sempar wong. Ngoten. Sewaktu-waktu kan dibutuhkan aku kono masih aku ki tuwek tapi aku dunung. Duwe kesepakatan tak delek ning kono. Terus kawet biyen kawet nganten ndelek kono kuwi. Walah, terima kasih nggih Mbah Yi jenengan wis menyelamatkan apa yang dicari-cari dua sejoli yang kopior. Nggih Pak kula tak Mbah Yi nek tak bayi kawet kae wis tak dudono nduk kuwi. Kawet kuwi ape nikahan. Kuwi sing ndelek Mbah Yi kuwi dhisik sangkane kok kuwi anunan listrik anunan kuwi lho wifi. Oh teng mriku. Maune ning anti wifi kuwi ya. Terus dikei TV kuwi terus maune mbok dere ning lemari ireng kuwi. Mbah kula pun lali Mbah. Lemari ireng kuwi tumpuk-tumpuk lah timbang nyeblok ya.
Alung tak delene ngisor meja aman. Intan ndang takoki, "Lah aku gak duwe." Ya ora duwe. Ora duwe. Lah wong Intan kurang duwe pacar nek masa Mosane sampean duwe pacar. ora sah tero Mbak Indah, kopior. Masa apa waktu pacaran gawe perjanjian. Lah Intan pe perjanjian piye? Saya berjanji. Ini suamiku lah yo. Kalau menjadi suami Intan harus 1 bisa umbah-umbah. Iya, harus 2 mandi terus. Mandi terus. 3 kudu iso nyoteng. Terus keempat. 4 kudu dadi bintang aktor YouTube Bayi Family ngono. Nah, Intan harus dijangakno Lumpuh. Ya Mas, pun bayi nggih. Guyon kopior iki saya. Guyon kopior mboten usah di penggalih nggih pemirsa niki wong kopior. Ndak ngono kan iki kae tak kuat. Lerek wis ndelok. Ya Allah. Pun bayi kula tak mriko riyen nggih. Kok aku mulai Mbak. Iya. Mulai engko berbuka di rumah Nek berbuka di rumah Dek Ayin. Dek Ayi ya. Wis ya narono. Usah Kimang wis nyampe nggone Kinara terus ya tak dohno iku surat cintane ya Tan ya. Mas Dimas guyu-guyu karo Mbak Indah. Ndak Kinara didono sikile mancal-mancal lho Tan. Piye Tan nek mancal-mancal Tan sikile? Lah sikile mau mancal-mancal ngono pemirsa. Nah iki kok sore kan rencana insyaallah arep gawe pepes pindang. Lah iki aku ngomong Mbak Indah njaluk kemangine Saidi. Njaluk kemangi Saidi. Tapi lebih hati-hati ya Nduk ya. Soale aku tak nyelek sandal. Soale kabare kuwi enek uler. Wes ora sadar nek kene. Iki sing jeprik-jeprik ngene iki lho, Dok. Lah. Nah, ngene lho pemirsa. Ndang cukup ae. Ngene kok. Iki yo. Iya. Wangi, Bu. Wangi. Alhamdulillah pemirsa, engko sore api. Nek sido gawe pindang dipepes. Ndi Adam, nyelek ada Mbak Indah. Tak cukup ada. Iki lho, Bu wis entuk sakmene. Saya tak cukup ada. Pinjem ada. Oh iki. Lah. Ya sibuk tak sing anu Bu seteng ngene. Wangi yo. Bener top tenan. Ambil seger. Ora sasakan mendur-mendur ngene sing nom-nom ae. Aku njupuk pewangi, Mak. Iki dudu pewangi, kemangi kae Pak mbok goleki ya lho Mak. Hang. Halo, Mak Pa. Oh, belanja. Gedong telo, kacang, Tempe, pindang, ngoten. Pun gadah niku pindang mau. Jeng kula Pak. sarden barang jane yo juga. Nggih. Makan Ndak mriki enten ulere Mak ayam Ndak mriki enten uler. buka. Sing teng mriki. Sing teng dondonge Mak nggih, ketinggalan sing teng dondonge Mak nggih, Mak. Nggih. Itu kuwata. Lah, Mboten kok. Wong ndek santen kula jabuti napa Mak? Kemangi. pete. Oh, Lah, ngenteni Kinara lho. Mbak Kinara Kinara ngilen nggih. ya nggih. Mriko. Ngenteni setengah 5 keen. Didusi repa niku Mak, nang mangis gentayangan ployengan. Wis Pa tinggal nek gorene tak candake langsung ibune Mak plek disalini anu ibuke dimandikno, dipakpungi iki langsung meneng klekep niku. Lah Kinara sakniki nis pokoke moh jauh dari Mbak Indah. Nggih, pokoke wis dari Nggih. mamanya. Yesus. Berarti Mak Pa nanti sore rencananya mau masak napa Mak? Eseng-eseng Eseng-eseng peloati. itu wae grambang. Nggih. Grambangnya sithik. Nggih.
kelas. Niki kabare mak nggih, kabar berita Brambang badhe naik hargane. Ala sakniki empun kok. Empun mak. Nggih niku wis dosa. Wong Se- kan 8. Seprapat. Oh. Berarti sedoso nggih 40 lah nggih. Nabeng lho niku. Sing kecil nggih, Mak. Tenggene Mbak Nana niku enten sing 35, enten sing 40. Nggene bakul blonjong ngene kula. Wes, Duk, wis agak sakake. Wes, sudah demikian nggih pemirsa. Ajeng damel pepes pindang, Mak. Pun sampun. Wes lagi wes. Wes, sudah wes lagi. Ya ampun pemirsa, demikian nggih konten kali ini nggih. Tunggu dina yang terbaik untuk jenengan semua. Muga-muga sing sakit paring ono kesembuhan nggih pemirsa. Untuk pejuang garis 2 muga-muga nanti paring momongan sing saleh dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Nggih, Mak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wajeng ngepel, Mak. Ceritane ndek dalu niku Dio niku bancaan wangsul berkate kebes, Mak. Kenge udan, mboten beto payung, Mak. Yo nduk tan yo. Webes niku. Oh, ambal-ambalan kok. Enggih, kula wingi keng mriki nika ngiyup tenggene mriki sebelah niku lho, ngajenge salone Mbak sinten niku sing lengganane make niku. Teng mriku mendek, terus meleh teng bypass mendek meleh. Udane deres. Dah terus. Karena ijek sik dak. Tangane ular e.